Eyang nemekaken dinten mangke Eyang Penemban kula tetepaken jumeneng dados senopati. Kurwati kula wonten dawuh. Nggih. Aja ngrasake bombong luwih dhisik. Sinten ingkang boten mongkok sampun kawentar Yang Bisma menika prajurit Maharata linangkung. Mboten badhe seda menawi mboten kajengipun piyambak mila. Mboten ngantos raping surya Pandhawa lebur tumpur tanpa dadi. Kuwi yen panggantamu aja sok njagakake luwih dhisik nanging kula pitados sawetahipun dhateng Yang Penemban Talkondo. Ya. Paman Senguni menapa nggih? Golek ana Dursasana. Kala wonten nggih Hik. Jajan wedang 500 dicak-joki ra minggat-minggat. Nganti bakule nesu. Mengkelak Salawana. Kadawan menapa nggih? Rakit glaring baris. Ngamping-ngampingi kretane Yang Bisma. Lan ngalang-alangi aja nganti Yang Bisma ketemu prajurit wanita. Lan nggih ngestaken dawuh.
Wirata aja melu-melu. Mangawora Purwura tengaraning Kang Maguru Gangsa tatak kaya putula para panjriting turang yesti kata Waca lalayu sapi Budal ngalir lan sawadya dalanira wauta kang winarni radyan Werkudara arsa ngandhikeng putra Gatotkaca Denagles sabalanira ing pranacaka dingin batal gawan Bisma kowe ngelokake aku wong Wirata ora entuk melu-melu kowe kuwi wong endi kowe ya dudu Kurawa, dudu Pandhawa nanging ngriwuk kempul. Ora liya tandingmu aku. Kowe tak eman. Ora sangka kowe tak eman. Kowe bali nyang negaramu aja melu celeng boloten kebolah tengen. Ora susah kokean wus. Kuat nampani pusakaku tak sembah sak umurmu. Ora luput nyawamu.
Yan setokyo mangsa krodanira dening atining ari kalih sumanduk sawadya lir sardula mangsa daging ilang nyawamu wah bergas tenan kowe Raden Seta kowe wis gawe pepati sedulurku lanang loro Senopati Magut Yuda ki mung ana rong pilihan mati apa urip menang apa kalah kowe tak elekake wong bagus ora susah nyampuri perkara Bratayuda Seta ki tumraping Bisma ana ngarep ora ana apa-apane Wah!
Bisma nggih. Wonten dawuh Ibu. Mongko kumpa ngrasanipun Ibu kang tanpa upama kula. Dene samengko kaya wis caket dalan marang kasuwargan. Oh. Kanjeng Ibu. Nanging kenging menapa dene angsahipun Bisma taksih wonten pepalang Ibu ingkang ngewu-ewu raos kula. Apa sing mbok karepake Harya Seta? Imung perkara iku mara gage singkirna dimeninggal padang dalanmu tak wenehi pusaka kula. Matur sembah nuwun ingkang tanpa upami Ibu. Nanging wanti-wanti piwelinging pun Ibu ya nggih. Merga saka kesurung gedhening sih tresnaku menyang anakku lanang. Aja pisan-pisan kowe gawe patining Pandhawa. Sumurupa sulaing pepadang jagat iki ya sabab saka Pandhawa. Sira kaki mung tak wenangake gawe pepati ngelongi wadyaning Pandhawa. Bisma gage lanang ana ing payudan pun Ibu mengestoni saka ing kayangan kula. Seta. Mong kari pisan iki. Iki glagah lanang. Iki pusaka kadewatan Gunung Jugruk Segorasat, kowe aja pamer kekendelan. Pisan ji adimu wis mati loro-lorone. Kowe tak eman kena dadi piyandele. Kena dadi jejong goling wong Wirata. Bisma isih gedhe pangimane menyang wong bagus. Ora susah kakean cangkem. Sing mati aku apa kowe? Lho. Gedhening tresnaku menyang kowe. Aku isih ngrerepa pengarepaning Senopati Linuwe. Ning semune kowe ora kena tak eman. Dieman apane? Emanen. Besok ya mati, saiki mati. Kowe lah mutar tenan kowe. Oh, Seta. Mati tenan kowe wong bagus. Aku kudu nglilakake kowe Seta. Aku iki wong kang babat-babat dalan Seta. Sepira luputku sing gedhe pangapuramu.
yang paduka sedaya. Apa ini? Wasem Dek Bagong, menapa Kang Mas? Menika kala wau menapa jengkol? Ora ngewohi-wohi wong ngono ngopo? Lah engko cipta ndak sepaneng. Angger yahene iki nek wis arep darah tinggi. Wis arep bubar iki garap telek asu. Puno kawan boyo sing ngerti tatanan. Apa njalo tak tokke saka mayang kok. Apalane iki. Kowe kira-kira nek dikeluarkan piye, Gong? Lah, aku ra ijek mara tuwa. Mara tuane bro kok dikatut-katut. Iya. Yang dados Banten ya. Koko Prabu, menapa Pandhawa badhe cures? Senopati Ngastina Kanjeng Hyang Mahatma Bisma, mongko Hyang Seta ingkang sekti kalintang kewala rebah wonten ing payudan. Sepinten bangganing Pandhawa Koko Prabu. Pangamuking Begawan Bisma ingkang gawe pepati maewu-ewu kempung kyasing Nalendra Ndrawati kaya supe Purwa Duksina mekar saliyane sak gunung pitung gunung ngebaki babrangan. Ulun sepinten to bingah bombong ing raospun Bisma kula saged pinanggya kalian paduka Sang Marting Jagat Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan bejo kemayangan dene Bisma badhe kauntapaken pejah kula dening dewaning katentreman pukulun nanging mbok ingya nyuraos kula aturi nyawang jagatipun Begawan Bisma menapa mboten badhe nista pocapanipun ing antawisipun Begawan Bisma kewala teka ngundhuh Jawata Agung Madyapada pukulun
Kresna tan tulusanya kroring Resiwaraja nawi suta kan munggah kalih ing rata tumiyang Yai kadangipun Kakang Bratasena ya kene Kresna kakangku nganti lali Purwodaksina luwih susah rasaning penggalihipun Kakang yen to nganti bata ing Pandhawa ngadoni pupuh Pandhawa bakal sinurak ing jagat so aku banget njaga marang kuceming asma Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Yai. Puntadewa sinayeng gelung katon mundi kang klima sada sepinten genging kalepatan pun Kakang minta aksami Yai. Koko Prabu kula kinten menawi paduka ngadoni jurit cekap paduka dahar piyambak negari ngesna kurawanipun mboten sisah mawi bata Pandhawa ing saben hari jroning paperangan mesti lebur tumpur dados Pandhawa mboten ing dan cekap saking paduka Koko Prabu mila pun Kakang minta pangreksa Koko Prabu kok ngaten wong kira ya nganggo lali Janaka nanging kenging menapa titis sing Sang Hyang Wisnu kok kesupen ora kena. Wah nganti nek jagone kalah bata maju ora ora seneng atiku yang bisa gawe pepati wong pirang puluh ewu sing padha kena jemaringe Kanjeng Alkondo Yai kados pundi napa asrah bungkukan dhateng Kanjeng Hyang sampun ngantos mekaten nista pocapaning Pandhawa kula kinten paduka Yayi Prabu piyambak
Inggih ing wanci dalu menika kula aturi tindak dhateng pakuwonipun Kanjeng Hyang Talkondo. Nanging kedah mulat nganan ngiring sampun ngantos kawanguren dening Kurawa. Dara, piye? Awet-awetono saka kadohan ingkang neraka. Lajeng kula kedah kados pundi? Kiranganipun menapa Yayi Punta menika ketingalipun priyantun mendel nanging pinter angluwi. Ah, Koko Prabu. Iki jane iki apa to jane? Aku ki arep ora guyu ya piye? Mula marai oleh bis ki lah ngono kuwi. Cocok celebang-celebung yo. Yayi meneng kok yo nganyelke. Nggak mben ki mau Petro Sempaku. Kok perkara kathok bolong itu dikandakne. Koko Prabu. Sampun to, Yayi kiranganipun menapa? Yang Bisma. Kula turi paring dawuh kados pundi kersa paduka Kanjeng Hyang Talkondo. Puntadewa, kowe aja nglokro ya. Aku pitaya sakutuhe lamun Pandhawa bakal menang jroning paprangan iki. Gedhe rasa kurmatmu menyang Hyang Talkondo kulup. Yang satunggaling satriya kacariyos kedah saged angurmati dhateng pepundhenipun. Iya, nanging kowe kudu bisa milahake ngantaraning katresnan lan kewajiban. Kaya pune yang iki lho, nggih. Aku iki wis ora bakal kawengku rasa seneng susah ala becik penandang lan kamulyan aku kabeh bisa ngrasakake kabeh mau sejatine padha kanggoku singa lan kidang iku padha mung saka ngendi nggone nyawang ala lan becik semono uga. Yang nanging lenggah paduka dados bebetenging negari Ngastina. Yang kula kedah kados pundi menawa Pandhawa badhe mimpang
nembe Kanjeng Hyang mangsah perang kewala sampun mahewu-hewu wadya kula ingkang telas ludes keles. Eyang estunipun kula gething keburu sengit dhateng paprangan menika. Untadewa aja ngono nggih. Lajeng sinten ingkang saged nyedani paduka Kanjeng Hyang? Menapa kula badhe wentala? Eyang kula inget 13 dinten salaminipun kula wonten wana sasedanipun Kanjeng Rama Pandhu. Salah satunggaling priyagung ingkang nimbali muruki para Pandhawa dhateng wana nggih namung paduka Eyang. Rikala kula tasih alit sami dedolanan badan kula gupak ing blethok nanging paduka nimbali kula nggih anakku kula lajeng matur ngersa paduka Eyang inggih Rama nanging paduka tuntun dawuh malih aku dudu bapakmu nanging aku mbahmu. Ogasanipun kula pinangku kalian Kanjeng Hyang Dimas Arjuna. Jubahipun Kanjeng Hyang ingkang pethak kalepetan ing reget inggih labet saking anggen kula dedolanan Hyang. Lajeng pundi marginipun kula nyedani paduka dene sampun ageng katresnan paduka dhateng Pandhawa Hyang. Puntadewa. Yen mbahmu iki isih nyekel gaman, pancen bener ora ana wong sing bisa ngalahke. Nanging wis dadi sumpah prasetyaku, aku ora kepengin cecaketan wong wadon, luwih-luwih aku ora bakal kepengin gelut karo wong wadon. Mula budidayane si Duryudana sakurawane nggone nggegeki para prajurit aja nganti Sri Kandi nyedak marang Puneyang. Untadewa, aku kangen katresnane ngamba. Yen ana wong wadon kang nyawang aku kanthi rasa gething keburu sengit, ya kuwi sejatine wong kang tresna menyang aku. Amba ingkang bakal ngentas penandanging urip iki. Urip iki kebak bebaya Puntadewa. Sang Bima cangcut krita saweka kuning parata yuta mamrih ungguling yuda Bisma kakekku, aku wis ngrungokake kabeh gunemu. Mula aku njaluk palilah lan njaluk pangestu maja nyalahke Pandhawa. Oh nggih. Muga-muga sing sedya hayu tansah pinayungan dening Gusti. Ulup.
Aku kangen marang katresnan. Ning jebul main bumi kruping langit, sak suwene nggonku urip iki kok ora ana katresnan. Apa bumi iki wis kelangan adil? Apa jagat iki wis ora ana rasa tresna? Oh. Ngendi dalane? Kacarita. Mengker ingkang wayah Sangya Pandhawa mesem Begawan Bisma. Dupawaspana jatining paningal kaya-kaya dalan manjing swarga wis ngalela. Sang Bisma kaya wis sawega amiwiti lumaku anapak dalan manjing kaswargan jati. Arsana dangi jagaduk mungupaning capucahing ukir marbabang sumirat nasarating surya mega lan gunung Janaka wonten dawuh. Wis sawega barisan saka negara Pancala. Nuwun inggih. Panipun Kaka Prabu kados pundi? Janaka, nun. Janaka. Rumah saku ko karo truk. Nek kowe iki truk karo dus. Metu neh to, Gong. Ya men dek karingon ya. Mbok dak tindak wingking kelir. Mandamu. Sri Kandindi. Kok nglenthung? Mboten wonten. Petro. Nggih. Dek ben mangkat to, Truk. Walah, cepet-cepetan ketinggalan sepur. Golek ana ndaramu Sri Kandi. Weruh, Gong. Dek. Ae maneng ngisor pring kono ta. Dek Ndara Sri Kandi ning ngisor pring. Ndara Sri Kandi. Wong wedok tek singsat-singsat. Oh, ya yu. Wis dipethuk karo lanang anu kakune. Ya yu, Ding. Apa Petro? Nan jaturi tindak. Yang balur. Yang balur nang apa kok? Ingkang ini lho, ingkang Ngraka Ndara Janaka. Bet-bet, ngono apa ya, Tru ya? Ngene kok kenesing nek kowe ndek bojo ngono kuwi piye, Gong? Lah. Wah, kuwi wong angger wis bojone cipta rumangsa wis pol. Ya dedeke ya kribone. Terus nek olah-olah pedhese ra ilok kuwi. Niat kuwi karepe sing lanang bendang modar. Menungso ora tata. Mbok lek wis ngono to, Gong, kancamu entek piyak-piyak.
Wong ora ngerti sastra. Pun mriku mawon. Ora mundak lancaran kinanti kowe. Ya tobat. Wonten menapa Bapak Prabu? Kowe lagi ngopo Sri Kandi? Nyungkit. Ngopo? Nyungkit. Kok kathokku mbok tulisi. Oh ditulusi ngono, men ketok mesra. Lewong kathoke Ndarajana kok digambari kala jengking. Wes. Mbok meneng ngono gene ta, Gong. Koko Prabu menika Wara Sri Kandi badhe kadhawan menapa? Sri Kandi? Eyang Penemban Talkanda semagut pupuh. Ana ing Rananggana gawe pepati pirang-pirang ewu. Nanging panjenengane ora kesedu mateni Pandhawa. Sijining dalan tak kira ya mung prajurit wanita, ora liya Nyai Wara Sri Kandi. Bapak Prabu nyuwun pamit Bapak Prabu. Cepete Raja Mak. Sri Kandi. Apa? Kamu mau ngarep perang ya? Wis piyak prajurit sing ana pengarepanku kesambet jemparing rubuh nganti 7 depa dawane. Oh, sapa petrek-petrek? Sri Kandi kowe, Sri Kandi. Oh. Sampun benajeng kula kaliyan paduka Kanjeng Hyang. Kula aturi mulat, kula trimas paosaken menawi Wara Sri Kandi sampun malangkerik menika. Oh, ayu tenan Atmaja Pancala. Sri Kandi. Sakjatine kowe wis ngerti yen topone yang ora bakal gelut karo wong wadon. Aku ora bakal wani. Apa bakal tak baleni dosa ingkang wis kesandang nganti tak lakoni pirang-pirang taun. Aja ya wong ayu, mundura kanthi musti senjata, musti jemparing gage, pirang atus panah tancepna menyang dadaku minangka panebus sing luput. Sri Kandi, tobat. Nguciring yuda jireh wedi getih Kanjeng Hyang. Sri Kandi ora peduli Pak Tobat.
kapake. Iki ngopo ngregon-ngregon, Pang? Sri Kandi, kowe lingo. Kowe Kanjeng Eyang Pepunden. Pepunden apa lho? Iki senengane sesuk nek mulih awas. Awas. Tobat. Eyang kula aturi nampi punjungan kula, Eyang. Sri Kandi. Oh, Sri Kandi. Eyang. Oh. Puntadewa Eyang ingkang wayah kaparingana pangapunten Eyang badhe cinadhang neraka yamani Pandhawa ingkang singlar saking kautaman. Wong nek gedhe kok umbele nganti mak telop. Lho kira-kira kekebakane mbok disisekne ngono. Nganti mak telop. Napa mriki wonten ruwatan?
Wong upil kok dileletke. Armawa tandasmu. Ane kok golek acara. Iki leng ringgit jeng napa melih. Mudhara Kong. Pandhawa surasanen urip iki ya nggir. Yang kula nyuwun pangapunten ya. Ya kaya ngene iki lakonku ning Madyapada. Tumibaning karma pala ingkang kudu sinandhang dening puneyang kula. Yang sampun ngendika mekaten. Kula aturi paring pangapunten dhateng Wara Sri Kandi. Ora dingapura ya apa-apa. Ora iki kok isih getem-getem iki ngopo to jane? Yang penemban. Oh. Aku durung tuntas getihku. Saiki srengenge isih ana ing lintang kidul garise. Bisma ora bakal mati. Yen srengenge durung alih ana ing garis lintang lor nggih. Oh. Duryudana Kula yang aku rubuh ana kene nanging disangga dening jemparing kang tumancep lemah nembus dadaku. Oh eyang nanging sirahku isih ndengklak kaya ngene. Golekno Kajang Mestaka Kurupati. Paman Kula wonten dawuh. Kajang Mestaka ki apa? Apa Kakang Durna? Ganjel denggel. Kuwi nek tumraping kowe, nek penemban Bisma ya Kajang Mestaka. Nek dapurmu ganjel denggel. Kowe bantal. Wah, yen bantal sing apik Prada Mas aja grenceng. Kowe rak bantale wong kencan Kurupati. Kowe rak bantale wong mukti kaya kowe kuwi. Kok ora kersa piye paman? Milih kae sing kebak iler. Ora gambare kok pulo. Dudu kuwi bantal kanikmatan guangen Kurupati. Janaka kula yang golekno bantal nggih. Golekno Janaka. Bantalku apa piye? Gegeden. Wong bantal kok sak jege urip kok kurunge kok sarung lawas.
Nek apik omono goyor suwek kabeh. Inggih Yang. Kuwi bantale. Pintere anak. Utuku Janaka. Duryudana, lho aku krasa salit gondangku kulup. paman Kula golene pengunjukan ingkang dipun sumet murup yo sing enak-enak. niki penemban kula bukaipun wit. Mangga penemban Gagelaken dhewe sing mbok iya. Purba kowe besok bakal dadi wong kondang. Ya ta? Apik kowe, Po. Soto sing enake ngendi? Mejang oyo-oyo nek bareng keri dhewe kok takon soto. wong kuwi pengomben apa? Dara Apa? golekno unjukan aku. Yo. Iki apa Werkudara? Getih. Kok munjupa ana ngendi? Tilas telapakane wong-wong nyelengkuwek kelebon getih tak ciduki. Oh, yer ombening satya ning paprangan ya kaya ngono kuwi. Oh, Pandhawa. Aku isih ngenteni. Aku isih ngenteni. Srengenge ngalih ana ing garis lintang. Ingkang sisih lor. Amarengi purnaning paprangan gedhe iki. Aku mung pengin bakal nekseni sepira anteping tekad kowe kang padha duwe jiwa satriya. Arep tak itung mbaka siji endi sing jeneng satriya sejati lan endi kang dudu. Pandhawa, yen kowe padha rebut menang, kowe golek menang, kowe golek bener, benere donya ya mung kaya ngono kuwi. Perang iki kowe golek bener. Sapa sing lagi menang ya kuwi sing bener. Najen to bener dikaya ngapa manut petung-petung kang ganep nang yen wong mau lagi kalah mesti ora bakal bener. Mula bebener donya ku ya mung kaya ngono kuwi aja mbok gondeli. Engkang bebener sejati kang maha wikan. Dalaning wong sampurna iku kudu kalih saka ala. Yen isih ala ora bakal sampurna. Najan kasampurnan iku mengko ala lan becik, nanging dalane ya mung becik tok. Mula andemana urip iki ya nggih. Oh.